Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Bapak Ibu, adik-adik jamaah rahimanallah, alhamdulillah boten kesupen monggo kula dherekaken tansah njoakaken raos syukur wonten ngarsanipun Allah ingkang sampun paring dumateng kula lan panjenengan sami nikmat ingkang kathah. Kanthi nikmat kula wau Allah dawuhi supados kula lan panjenengan sami menika syukur nggih menika nindakaken dawuhipun Allah taala lan nebihi napa ingkang dipun awisi. Kanthi kita syukur dumateng Allah, mugi-mugi Allah tambah nikmat ingkang sampun kita tampi. Amin Allahumma amin. Kita badhe lajengaken napa ingkang dipun gembalaken Syekh Dr. Ahmad Farid nggih menika Tazkiyatun Nafs, lan menika kita waosaken kanthi tema nggih menika dunia, tapi hakikat dunia. Syekh rahimahullah piyambakipun nyebataken celaan terhadap dunia yang tersebut di dalam Al-Quran dan As-Sunnah bukanlah kepada siang dan malamnya. Dados wontenipun rina wengi ini bukan yang dimaksud celaan golowau. Sempatan ugi siang dan malam golowau badhe kelampahan salajengipun terus ngantos dumuginipun kiamat. Allah Subhanahu wa taala ndadosaken pergantian masa wekdal menika boten sanes supados dipun ginakaken kangge zikir, kangge syukur dumateng tiyang-tiyang ingkang piyambakipun iman. Mila dipun sebataken wonten setunggalipun athar, sesungguhnya siang dan malam itu adalah dua khisanah, lemari. Maka lihatlah apa yang telah kalian perbuat di dalam masing-masingnya. Lajeng dipun kiyataken ucapan Imam Mujahid, setiap hari yang datang selalu berkata, wahai anak Adam, aku datang. Aku tidak akan datang kembali lagi setelah ini. Lihatlah apa yang kau perbuat pada diriku. Tegesipun senajan wekdal niki mlampah ajeb, nanging wekdal-wekdal kala wau tansah dipun batesi. Sehingga nalika dugi menika jam semene dina iki tanggal iki taun iki menika boten saged dipun wangsuli malih. Entenipun sampun robah dinten, robah wekdal, robah tahun, ugi yuswanipun sampun tambah. Jika ia berlaku, ia pun dilipat. Sasampunipun mlampah, dugi dalunipun niki catatan menika dipun tutup dan tak dibuka sampai Allah menghakimi pada hari kiamat mangke. Pramila dipun sebataken wonten tukang syair nggih menika innamad dunya ilal jannati wan nari tariqun. Sak temene donya lan uga dalan tumuju surga lan neraka. Nggih, donya kuwi pinangka dalan tumuju ana surga lan neraka. Walayali muttajirul insani wal ayamu suku.
lan panggonan tutulan menungso kuwi ana wanciawane. Manusia berjualannya pada siang. Malam adalah tempat berjualannya manusia dan siang adalah pasarnya. Ini yang dimaksud Syekh. Kemudian waktu adalah modal utama seorang hamba. Jadi waktu kita menika modal ingkang boten saged diukur kalih bondo donya lan napa kemawon. Nggih. Pitados napa boten Bapak Ibu rahimahullah? Pitados napa boten? Dadi wektu ingkang Allah paringaken menika niki langkung bejaji tinimbang napa kemawon barang bejaji wonten donya niki. Pitados boten? Pitados, nek boten pitados kula jlentrehke nggih. Kados napa tiyang kala anggenipun ngempalaken donya, kathahipun kala wau. Nanging nalika titi wancine saged napa boten kinten-kinten kok tumbas wekdal kangge nambah umur. Saged napa boten? Boten saged. Senajan to direga pira wajining emas berlian permata boten badhe saged. Ida fa ida jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Menawa teka titi wancine ajal wong kono mau ora iso diundurke sithik wae semoga ora iso diconi. Menika ingkang dipun maksud. Pramila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken man qala subhanallahi wa bihamdihi urizat lahu nahlatun fil jannah. Sapa dheweke kok ngucap subhanallah wa bihamdihi, mohon suci Allah lan segala puji bagi milik Allah, akan ditanamkan baginya sebatang pohon kurma di surga. Pinten kurma-kurma kula ingkang kedah kita gadahi ternyata luput awit kita leno anggenipun ginakaken wekdal kala. Salajengipun cobaan kepada dunia bukan pula celaan terhadap dunia, bukan juga ditujukan kepada bumi tempat dunia ini berada, bukan pula kepada gunung-gunung, lautan luas, sungai-sungai dan lautannya, boten. Semua itu adalah nikmat Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun paringaken dumateng hamba-hambanipun. Supados piyambakipun mendet manfaat, mendet pelajaran saking menika ndadosaken pinangka bukti keesaan Allah, kekuasaanipun lan ugi keagungan Allah Subhanahu wa taala. Ya mawon ingkang kasebat celaan kala wau ditujukan kepada pola tingkah anak Adam terhadapnya. Wonten salebetipun donya menika. Sebab kebanyakan pola tingkah mereka berakibat buruk. Mila Allah Subhanahu wa taala ngendikaken i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wa zinah wa tafakhurun bainakum wa takatsurun fil amwali wal aulad. Ngertenono sak temene panguripan nandha donya kuwi ya mung kaya dene wong kang dolanan, nggih, gegojekan lan nglalekake. Perhiasan yang kalian saling berbangga di antara kalian dan saling berlomba untuk memperbanyak harta dan juga anak. Niki kasunyatanipun kados ngaten. Kae saiki wis ngene. Kae saiki mlorot dadi ngene. Kae saiki wis sukses. Mereka saling berbangga. Menurut surat Al-Hadid 57 ayat 20.
Kan ditambahan Bapak Ibu rahimahullah untuk mengetahui seluk-beluk hakikat dunia menika. Nggih, ingkang badhe kita tambahi sepindah. Donya ingkang kita panggeni menika sejatosipun boten dangu. Pramila dipun sebat dunia itu dari dana yadnu dunyanan ingkang artosipun caket utawa singkat. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken qala illa bistum illa qalila. Law annakum kuntum ta'lamun. Sira manggon ana bumi kuwi ora liya mung sedhela wae menawa sira kono mau mangerteni. Wonten surat Al-Mu'minun 23 ayat 118. Nggih. Niki saged kita raosaken. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mila ngendikaken kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabil. Kowe urip ana donya kuwi kaya dene wong sing asing utawa sing lagi musafir lelungan. Wonten hadis riwayat Bukhari lan Tirmidzi. Langkung cetha malih napa ingkang dipun ngendikaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati ma baina sittina ila sab'ina wa aqallu man yazuzu dzalik. Umur umatku kuwi antara ning 60 tekan 70 tahun. Punjul kuwi saithik. Niki saged kita raosaken. Teng pundi lampahipun wekdal, menit, dumugi jam, dumugi dinten, dumugi taun, boten kraos kita menika sampun sepuh. Nggih. Kamangka ancer-ancer swidak tekan 70 niku kemawon nek diparingke sedanten. Pramila ingkang piyambakipun kathah bonuse masyaallah niki kedah disyukuri. Nggih. Awet tiyang sing paling sae menika tulu umruhu wa hasun amal. Wong sing dawa umure becik tumindake. Dadi poin setunggal niki donya menika namung sedhela. Nomor kali tabiat manusia itu mencintai dunia. Niku pun panci tabiatipun. Tapi Allah Subhanahu wa taala ngendikaken zuyyina lin-nasi hubbu syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiri al-munqatarati minadh dhahabi wal fiddati wal khayli al-musawwamati wal an'ami wal harthi dzalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Ditadeke endah ana pandelengane manungsa rasa seneng marang apa-apa kang disenengi, kang arupa wong-wong wadon, anak-anak, harta yang banyak baik dari jenis emas, perak, kuda pilihan, binatang ternak, sawah ladang. Allah ngendikaken kuwi kesenengan dunya lan ana ngarsane Allah ana panggonan balikan luwih becik nggih menika surga. Jadi manusia memang tabiatnya seperti ini. Tercela apa mboten? Mboten tercela. Nggih. Tapi kalau dia berlebih-lebihan sebagaimana nanti kita akan sampaikan, itulah yang tercela. Karena itu inilah watak asli manusia. Sehingga banyak yang terjerumus dengan dunia ini padahal tidak dipungkiri lagi ya. Wonten manah kita menika menawa donya kuwi bakale ditinggal. Mula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken inna likulli ummatin fitnah wa fitnatu ummati al-ma. Saben umat kuwi duweni fitnah, ujian.
lan ujian ana umatku yaiku bondo. Hadis riwayat Tirmidzi menika dipun sebatat Syekh Albani hadis ingkang sahih. Nomor 3, dunia ini hanyalah permainan dan sendau-pura semata ingkang lalekaken. Mula kathah wonten Al-Qur'an dipun sebataken wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Ngertenono panguripan donya kuwi kesenengan sing nglalekake. Wonten surat Al-Imran 3 ayat 380 kangsa. Sebab nuruki kados wonten surat Al-Hadid kala wau. Nggih, 57 ayat kalih dosa kala wau. Entenipun tiyang kalosan napa remenipun niku bermegah-megahan, berbangga-bangga baik dalam masalah harta, masalah anak dan lain sebagainya. Inilah dunia. Sehingga kalau kita klasifikasikan dunia menika sak boten-botene tiang-tiang ingkang gandrungi niki wonten 3, Bapak Ibu. Sepindah tiang kafir, boten mamang malih, boten ragu malih. Menawi kita katesaken tiang-tiang kafir nika panci boten gadah batasan. Sing diucat, sing dioyak boten sanes donya. Mereka mencurahkan seluruh waktu, tenaga, pikiran piye supaya nggayo donya. Lali babar pisan akhirat. Maka orang seperti ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha wa fi ilaihim amalan fiha wa fiha la yuqsun." Sapa wong ngarepin donya lan uga pepaese, temen kita bakal wenehke marang derek dheweke. Kanthi balesan apa kang ditindakake nang donya kono mau kanthi sempurna. Maka jangan heran kalau orang yang betul-betul mengejar itu Allah berikan kesuksesan. Orang-orang seperti ini yang memang tujuan hidupnya hanyalah dunia, ulaikal ladzina laisa lahum fil akhirati ilan nar. Mereka itu orang-orang yang tidak akan memperoleh akhirat kecuali neraka. Wa habita ma sanau fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Dan lenyaplah di akhirat itu apa yang mereka usahakan dan sia-sialah apa yang mereka kerjakan. Surat Hud 11 ayat 11 dumugi 16. Allah Subhanahu wa taala nduwi kula lan panjenengan sami aja gumun, aja rumangsa kok cilik babagan masalah dunya. Maka Allah berfirman, "Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, innama yuridullahu liyu'adzibahum biha fil hayatid dunya wa tazhabu anfusuhum wa hum kafirun." Maka janganlah harta benda dan anak-anak mereka menarik hatimu. Sesungguhnya Allah menghendaki dengan memberi harta benda dan anak-anak itu untuk menyiksa mereka dalam kehidupan dunia dan kelak akan melayang nyawa mereka sedang mereka dalam keadaan kafir. Ini orang-orang kafir itu mengerikan. Jadi kadang-kadang walaupun dia diberi limpahan harta yang melimpah, tapi hatinya itu kering kerontak. Hatinya itu dibuat kacau balau, galau, sedih dan berbagai macam siksaan Allah yang lain. Ini surat At-Taubah 9 ayat 55. Apakah kita tidak percaya? Dalam firman Allah yang lain, Allah menyebutkan, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Barang siapa berpaling dari peringatanku kepada Allah, maka kami akan rasakan kepada mereka itu kehidupan yang sempit.
kehidupan yang menyusahkan, di mana disebutkan Ibnu Katsir, meskipun dia tinggal di tempat yang mewah, makan dari apa yang dia sukai, memakai pakaian-pakaian yang mungkin mewah, tidak akan menjadikan hatinya itu bahagia. Ini Allah sebutkan. Begitu pula keadaannya nanti pada hari kiamat, orang-orang kafir seperti ini mereka akan menyesal dan tidak ada yang bisa dipakai untuk menebus apa yang telah dilakukan. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kufarun fala yuqbala min ahadin mil'ul ardi dhahaban walau iftada bihi ulaika lahum adzabun alim wa ma lahum min nasirin. Sesungguhnya orang-orang yang kafir mati dalam keadaan kekafiran tidak akan diterima dari seorang di antara mereka sekalipun, meskipun menebus dirinya itu sepenuh bumi berupa emas, itu tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka itulah orang-orang yang mendapatkan azab yang pedih dan tidak memperoleh penolong. Dalam surat Al-Imran ayat sang dosa surga. Begitu pula setelah orang kafir, yang kedua orang Islam yang mereka berlebih-lebihan dalam kecintaannya terhadap dunia, sehingga apa? Sehingga melalaikan hak-haknya, melalaikan kewajiban-kewajibannya, sehingga dia juga bisa zalim terhadap dirinya, zalim terhadap orang lain, zalim terhadap Allah Subhanahu wa taala. Padahal a'ta kullu haqqin haqqahu, hendaknya diberikan setiap hak itu haknya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, menggambarkan bagaimana seorang rasul itu memberitakan, mengingatkan, ya qaumi innama hadhil hayatud dunya mata'un wa innal akhirata hiya darul qarar. Hei kaumku, sesungguhnya kehidupan ini hanyalah kesenangan sementara dan sesungguhnya akhirat itulah negeri yang kekal. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa taala itu mengancam orang-orang seperti ini. Mereka lalai dari peringatan Allah, mereka menyia-nyiakan hak-hak. Allah Subhanahu wa taala berfirman, falamma nasu ma dzukiru bihi fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun. Maka ketika mereka melupakan peringatan yang telah diberikan kepada mereka, kami pun membukakan pintu-pintu kesenangan. Niki saya disuntak. Sehingga ketika mereka gembira dengan apa yang telah diberikan kepada mereka, kami siksa mereka dengan tiba-tiba. Maka ketika itu mereka terdiam putus asa. Surat Al-An'am surat ke-6 ayat 44. Oleh karena itu, kalau kita melihat seseorang dalam keadaan menyia-nyiakan hak Allah, kewajibannya, dan juga berbuat dosa, kok dia diberi apa yang diinginkan, maka jangan heran. Rasulullah SAW mengatakan, "Idza ra'aitallaha ta'ala yutil abda minad dunya ma yuhibbu wa huwa muqimun 'ala ma'asyihi fa inna ma dzalika min istidraj." Bila kamu melihat Allah memberikan kepada seseorang apa yang dia inginkan sementara dia berbuat dosa, maka ketahuilah bahwasanya hal itu adalah istidraj, ditarik ke dalam kebinasaan dengan lemah, dengan pelan-pelan sehingga dia tidak merasakan. Ada riwayat Imam Ahmad, Syekh Syu'aib Al-Arnaud ngendikaken hadis menika hadis hasan. Kemudian keadaan yang ketiga, mereka
orang-orang yang beriman mengetahui hakikat dunia ini dan mengambil sesukupnya saja. Mereka mengejar akhirat namun tidak melupakan dunia. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wabtaghi fima ataqallaha daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya." Dan carilah pada apa yang telah dianugerahkan Allah kepadamu negeri akhirat. Golek kaya ngopo piye usahamu anggone gayuh akhirat. Niku ingkang baku. Lajeng Allah ngendikaken, "Ning aja nglaleke bagianmu ana donya." Dipun sebataken wonten tafsir bahwa harta yang kita miliki kita bisa sedekahkan. Waktu, tenaga, pikiran kita juga untuk mengarah, mengejar akhirat. Tapi jangan lupa bahwa kita juga hidup di dunia yang masih memerlukan makan, minum, menikah dan lain sebagainya. Sebagaimana disebutkan di dalam kitab tafsir. Tentu dilangkung jelas malih. Menika dipun ngendikaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten hadis riwayat Ibnu Majah. Man kana dunya hammahu faraqallahu alaihi amrah wa ja'ala faqra baina ainaihi wa lam ya'ti dunya illa ma kutiba lahu. Sapa wonge kok tujuan uripe kuwi mung kanggo ngoyak ngucet donya. Nggih. Allah bakal dadekke morak-marik perkara ini. Allah dadekke ana pandelengan iki rasa kurang. Berapa banyak tiyang niku jane pun sugih gede. Tapi yang tenese ngelak haus. Ya, ini sangat banyak. Begitu pula bukan hanya itu, walam yakti minad dunya illa ma kutiba lahu. Donya kuwi ora bakal diwehne kejaba apa sing dicatet kanggo dheweke, apa yang ditakdirkan. Sebaliknya wa man kanatil akhiratu niyatuhu, sapa kok tujuan uripe kuwi kanggo gayuh akhirat, jama Allahu amra, Allah bakal gampangke perkarane. Wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, didadekake ana atine niku rasa marem, puas, qanaah. Wa atad dunya wa hiya raghimatun, donya niku datang dalam keadaan merendah. Ini kelebihan kalau kita itu tujuan kita untuk akhirat. Nek wong kuwi kudu ngoyak akhirat kuwi kudu melarat, boten. Sama sekali tidak seperti itu. Abu Bakar orang yang kaya. Begitu pula Umar, begitu pula Utsman, begitu pula sinten? Abu Dar Al-Ghifari, orang-orang yang kaya. Tapi kekayaan mereka hanya di tangan, tidak sampai masuk ke dalam hatinya. Sehingga ketika hal itu terjadi, maka dia pun tidak merasa keberatan untuk melepaskan apa yang menjadi kewajibannya. Rasulullah SAW menggambarkan tentang hakikat dunia ini. Wallahi mad dunya fil akhirati illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu hadi. Demi Allah, dunya kuwi nek dibandingke akhirat ora bedone kaya salah sawijining sira kuwi nyelupke drijine ana banyu segara. Wa asara Yahya bisyababati, nika dipun isyaratke jari telunjukipun celupkan di air lautan, nggih. Fal yandur bima tarji'u, banjur deloken sepira telese banyu kono mau. Ini perumpamaan yang basah di jari kita ini adalah kehidupan dunia ini. Sedangkan akhirat itu lautan yang membentang tanpa batas, itulah kehidupan akhirat. Oleh karena itu jangan kita tertipu dengan kehidupan dunia ini. Satu sama lain saling menjatuhkan hanya untuk mencari dunia ini. Rasulullah SAW, hadis kalau riwayat Imam Muslim,
ngendikaken ugi adunya sijnul mukmin wa jannatul kafir. Donya kuwi pinangka penjara kanggone wong iman, surga kanggone wong kafir. Selentrane pripun? Maka orang-orang beriman di dunia niku kedah sabar. Ngene ra entuk, ngono yo ora oleh, nggih. Niku kedahipun sabar karena dunia ini hanyalah sebentar. Surgane kanggo wong kafir pripun? Wong kafir napa-napa diuja tanpa wonten batasan aturan. Jenengan saged mirsani wonten Al-Qur'an menika. Dari awal sampai akhir maka tidak ada aturan wong kafir kun mau dalam kehidupannya. Nggih. Wong kafir kudu ngene, tidak ada. Yang ada adalah orang-orang yang beriman. Nate Ibnu Hajar Al-Asqalani niki piyambakipun dadi qadhi di hakim. Kemudian seorang Yahudi itu memikul minyak, nggih, mikul Pak. Ketok berengkut rekoso. Lajeng tiang Yahudi niki sanjang. Turene donya kuwi surga napa penjara wong iman, surgane wong kafir. Lah kula pirsani jenengan iki malah uripe mewah, uripe sakecok. Lah kula niki tiyang Yahudi nggih, waliyadzubillah niku sanjang. Lah aku kafir jarene surgane apa donya. Lah aku kok mikul brangkut rekoso kok ngene iki piye? Lajeng dipun jelasne. Menawa uripku kaya ngene iki, kenikmatan sing tak tampa iki nek dibandingke ana surga besok kuwi isih dadi penjarane. Urung enek apa-apane. Kosok balene senajan to kowe rekoso brengkut uripmu kuwi dibandingke besok panggonanmu ana neraka. Iki sih kepetung surga. Nyambung napa mboten? Wingking nyambung mboten, Bu? Kayak liar-liar ora kae. Oleh karena itu Bapak Ibu rahimakumullah, orang-orang yang berakal maka mereka itu mengejar akhirat. Mereka juhud terhadap dunia. Apa itu juhud? Juhud adalah sikap hidup yang menjauhi dunia, meskipun itu boleh dia mengambil seperlunya saja dan mementingkan akhirat. Mereka juga warok. Warok itu apa? Warok adalah sifat mulia dalam Islam, berhati-hati menghindari perkara yang membahayakan nanti di akhirat. Itu di antara sifat-sifat para ulama. Oleh karena itu jangan sampai kita tertipu oleh kehidupan dunia ini. Meskipun mungkin di antara kita ada yang berdagang, ada yang petani dan sebagainya, maka itu adalah dinamika kehidupan dan kita lakukan sebaik-baiknya, tapi tujuan kita sama, yaitu bagaimana kita mengejar akhirat, bagaimana kita memiliki derajat yang tinggi di surga. Oke, Bapak Ibu Rasulullah, inilah yang kita sampaikan pada pertemuan malam ini. Mudah-mudahan bisa memberikan manfaat bagi saya sendiri, selebihnya kepada jamaah semuanya. Wonten pertanyaan apa mboten? Boten nggih, kula kinten boten, kula kinten cekap. Sebelum saya tutup, infak tahun niki pikantuk 351.000 rupiah. Alhamdulillah. Mugi Allah paring malipat-lipat apa ingkang sampun panjenengan taraken, amin Allahumma amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.